ora kereng ora. Adekan buta iki kabeh kudu semangat, kudu kereng. Adekan buta kok doli ngantuk ora kena. Penak nanggonmu lungguh. Nggih, pangraos boten kirang sekeca anggen kula sowan. Bilung, penak ning nggonmu lungguh. Nggih. Mboten kirang prayogi. Kono karo dipangan karo diombe apa-apa. Mboten kalu yen ngeten iki punang kula. Bapurmu ra kalu telek. Anak kula mantu Mandura anggir anak Prabu Baladewa ingkang ketemben rawuh wonten ing Stinggil Binatarata Mandaraka kalilan ingkang Rama ngaturaken pambagi panakrami kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Kakrasana. Waladala. Jagat Dewa Bathara ya jagat mangestungkara Rama Prabu Mandaraka sanget anggen kula nampi dening antun semanten Sih Kadarman lan pakurmatan anggen paduka nyubya sarta paring pakurmatan dumateng ingkang putra ing Mandura boten langkung sembah pangabekti kula mawan tuwanto kunjuk wonten sandhap pepada paduka Kanjeng Rama Mandaraka. Inggih anak Prabu Mandura sanget anggen kula nampi tinampi tangan kula kalih mboten langkung anggir anak Prabu Ndarawati monggo dipun sekecakaken anggenipun pinarak lenggah. Nun inggih Kanjeng Rama. Ngaturaken panuwun pangraos boten kirang sekeca anggen kula Marasiba mboten langkung sumekeming pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Mandaraka. Inggih kula tampi tangan kula kalih mugi saged amimbuana dumateng kawibawan lan kasantosan santosaning lahir dumugi wonten ing batin. Ora keri anakku lanang panengah Pandhawa Permadi mara gage diprayogakne anggenmu Marasiba Arjuna. Nun inggih pangraos boten kirang sekeca anggen kula sowan Wa Prabu Mandaraka mboten langkung sumengkeming pangabekti kula kunjuk wonten sandhap pepada paduka Wa Prabu Mandaraka. Lah dalah ya Permadi ndak tampa gawe bombonging rasa. Kawula nuwun sewu. Anak Prabu Mandura, anak Prabu Ndarawati lan jeneng sira Permadi. Menapa ta darunanipun surpanyuwun kula amandhangi sarta amboyongi rawuh jengandika wonten ing Mandaraka mriki. Atur uninga bilih rikalenggan samangke manah kula menika nembe ribet. Raos kula menika jibeg bebeg kadi sampun pantok pepuntoning tekad. Lan kula pitados rawuh paduka anak Prabu wonten ing Mandaraka prasasat Jawata ingkang badhe tumedhak badhe mbirat pepetenging manah kula menika. Aduh Kanjeng Rama nuwun sewu. Lajeng bab menapa ingkang andadosaken goreh rongeh penggalih paduka. Mongko nuwun sewu menawi saking petang kula paduka menika sampun jumeneng dados narendra sepuh Nyakrawati Mbau Denda mboten kirang setunggal menapa ning kenging menapa kok ripalungguhan samangke saged ketaman kingkin kalilan Kang putra Mandura Cumadong dawuh Rama. Anak Prabu lelampahan ingkang nimbrung wonten ing Mandaraka tumpuk matumpa-tumpa. Ingkang sedaya kala wau ngibaratipun ruwet dereng wonten ingkang saged ngudari. Dene ruwet kala wau ing antawisipun sepisan kula nampi serat panglamar saking Ngastina bilih Narendra anyar katon ing Ngastina angger anak Prabu Anom Kurupati inggih pun Duryudana menika nedya nglamar anak kula ingkang angka kalih nenggih Nini Dewi Surti Kanthi. Ewuh kaya anggen kula badhe caos wangsulan bab panglamar menika kedadak ing Mandaraka. Ing Mandaraka mriki wonten bab ingkang leneh lan nganeh-nganehi. Ketitik saben tigang dinten sepisan wancinipun tabuh setunggal siang ngantos gangsal sonten
ing kedhaton Mandaraka ketaman Grahana Surya ingkang mapan wonten ing Mandaraka menika dumados saben 3 ngantos gangsal taun sepisan nanging dinten samangke kok Grahana Surya ingkang nempuh wonten ing Mandaraka nganeh-nganehi tur elokipun ingkang peteng dedet lelimengan menika namung kedhaton kemawon sakjawining kedhaton menika padhang jinglang boten ketaman Grahana Surya. Mila saking menika nggih anak Prabu Mandura tuwin anak Prabu Ndarawati kalilan kula nyuwun dawuh pepajar kok Mandaraka wonten lampahan ingkang kados mekaten menika sejatosipun nalaripun kados pundi monggo kula aturi paring dawuh nggih. Hanjrah ingkang puspita rum kasliring samirana mbre sekar kadung kong ngaskan danyo maweh raras kananing driya monggo Koko Prabu Mandura kula aturi paring dawuh magepokan pepeteng ingkang nimbrung wonten ing negari Mandaraka mriki Koko Prabu. Wah, Kusik Yayi Kusik. Sing gedhe pangapura yen bab iki aku ora bisa matur apa-apa, aku ora bisa guneman apa-apa. Apa meneh magepokan kelawan ingkang sinebut Grahana Surya. Babar pisan ngelmu bab alam ngono ki aku ki ngrumangsani lamun to bali lucu bluk ing pamikir ora nate nyinau babakan kaya ngono kuwi. Apa meneh Mandaraka saben 3 dina sepisan wancine awan ana madyaning kedhaton ketaman wujude Grahana Surya sing ana njabane kedhaton padhang jiglang ngono kuwi aneh ora tinemu nalar. Mula yen bab iki aku ora wani matur. Bab Grahana Surya aku rawani matur. Ning upamane kok wene Surya 12 utawa 16 aku gelem ya, aku gelem. Yen Grahana aku nyuwun pangapura ora iso matur apa-apa. Lho. Nanging tata kramanipun ingkang langkung sepuh rumiyin ingkang kedah paring dawuh. Nadyan aku luwih tuwa ning aku iki wong tuwa-tuwas. Aku iki wong tuwa-tuwas brabas sing tanpa ana kepinterane babar pisan aku ngrumangsani cubluk ing nalar cingkrang ing ilmu. Bab ribet iki tak kira ya mung Yayi Kresna ingkang bisa ngudari. Merga panjenenganmu ki socaningrat oboring jagat. Titise Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan. Aku percaya sabda tama saka Yayi Kresna bakal ambabar rahayu tumraping Mandaraka. Nggih. Nggih.
Nuwun sewu Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Anak Prabu Ndarawati kepiye? Menawi wonten sisiping ngatur kula diagung pangaksami paduka. Menawi saking petang kula utawi saking pamanggih kula reretu ingkang nimbrung wonten ing Mandaraka menika kedah dipun rampungi setunggal mbaka setunggal. Tur dasaripun bab panglamar saking Ngastina saha Grahana Surya ing dados pepeteng tumraping kedaton Mandaraka menika semunipun wonten gandeng cenengipun wonten sambung rapetipun. Menawi Grahana Surya menika saged sumingkir Rama Prabu kantun nemtokaken bab panglamar saking negari Ngastina badhe dipun tampi utawi dipun tampik menika wonten Purbawasesa paduka Kanjeng Rama Mandaraka. Nggih. Lajeng perkawis ingkang pundi ingkang kedah dipun rampungaken langkung rumiyin kula nyuwun dawuh. Nuwun sewu Rama. Bab dumadosipun Grahana Surya menika mujudaken kedadosan alam. Saged ugi menika mujudaken pemut utawi pepenget saking Gusti ingkang Maha Agung kangge ngemutaken para warga supados tansah tumajuh ing panembah lan tresna dumateng alam sak isinipun sampun ngantos para manungsa ngumbar murka golek marem lan bebaten kanthi ngurbanaken lan ngrisak dumateng alam sak isinipun. Mila sedaya warga ing Mandaraka kedah mawas diri sarta ndandani pakarti kejawi saking menika. Dumadosipun Grahana Surya menika karana sorate srengenge ingkang kedahipun nyunari bumi lajeng katutup dening rembulan. Sunare srengenge ingkang kedahipun nyunari bumi lajeng katutup dening rembulan satemah nuwaken peteng ing papan tinemtu. Lah, Yayi Kresna. Nanging eloke Grahana Surya mau kok bisa dumadi saben 3 dina sepisan tur sing ketaman Grahana Surya kok mung kedaton Mandaraka kuwi wae. Iki mujudake lelakon sing ganjil lan ora tinemu nalar Yayi Kresna. Lah, bab menika ingkang badhe kula aturaken nuwun sewu. Lelampahan srengenge utawi lakune srengenge menika wonten dewa ingkang kajibah ngendhaleni lakune Baskara. Menawi lakuning rembulan menika ingkang Murbawasesa dewa ingkang awewisik Sang Hyang Candra. Ewadene ingkang lampahaken lintang menika Sang Hyang Kartika dene lampahing srengenge menika menawi boten lepat kapurba dening Sang Hyang Surya ing kahyangan pundi kok ora Bu? Ngendi? Bathara Surya menika kahyanganipun pundi? Aku ora ngerti. Kaca mata, kaca ngirang. Kaca ngirang. Oh iya kaca ngirang aku ora mati dolan rono aku kok. Lho dadi aku ora ngerti. Lah nggih, mila kula nyaosi prisa kaca ngirang. Weh. Yen pancen kaya mangkono gandeng Yayi Prabu Kresna titise dewa tur dasare asring sowan ana ing kahyangan prayoga siadi ingkang nyarirani sowan ana ing kahyangan kaca ngirang nanjake bab lelakon iki marang Bathara Surya. Nyuwun pangapunten mboten kok nama kula menika selak saking sesanggeman menika babar pisan mboten, nanging menawi kula ingkang sowan wonten ngarsanipun Sang Hyang Surya ngibaratipun gaman menika mangke taksih kirang landhep. Kedahipun ingkang saged ngemutaken Bathara Surya menika inggih tiyang sepuhipun Bathara Surya utawi bapake Bathara Surya. Lah banjur bapake Bathara Surya kuwi sapa? Nenggih pun Kyai Semar Badranaya. Nah, mumpung Yayi Permadi ugi piniji sowan wonten ing mriki dados
kados langkung prayogi Dimas Permadi ingkang matur dumateng Kakang Semar karana Kiai Semar menika dumateng Kiai Semar lajeng Kiai Semar ingkang ngemutaken dumateng Bathara Surya kula kinten menika malah cara ingkang langkung prayogi upama ngono piye Dimas Arjuna inggih Koko Prabu kula namung badhe ngendhaken sedaya sabda tema paduka Koko Prabu ing Dwarawati nah syukur yen pancen kaya mangkono lah nun sewu kejawi saking menika taksih wonten setunggal perkawis ingkang andadosaken kodhenging manah kula magepokan kalian anak kula ingkang angka 3 nenggih pun Banowati ingkang slaganipun ugi nganeh-nganehi slaganipun Yayi Banowati kok nganeh-nganehi menika nalaripun kados pundi Kanjeng Rama Prabu nuwun sewu Banowati menika saben-saben mapan ning kedaton tur pinuju wonten grahana surya Banowati mesti nangis angguguk menawi dalu mboten purun tilem dene menawi rahina mboten purun nedha mboten purun maem ngantos sariranipun kera gagangaking layu ing dados guayanipun nanging saben-saben kula timbali boten purun ngadhep menawi kula takeni kula dangu namung mendel lajeng nangis netesaken waspa bab menika saya andadosaken kuring manah kula jebul duwe anak wadon sing ayu rupane niku saset kaya ngempit pedang ligan sing sisip sembire luput katuranggane saged mbrabat kaliyan awake dhewe mila saking menika nggih mila saking menika menapa to darunanipun dina samangke kula ugi nimbali anak kula Permadi mbok menawi Permadi mangertos bab lelampahan ingkang sinandhang dening Banowati karana kula ngertos Banowati menika wonten sambung raos sambung tresna kaliyan Permadi rumiyin saderengipun wonten grahana surya lumantar aturipun para abdi Banowati menika asring medal saking kaputren sareng kaliyan Permadi wangsul-wangsul wis kenthong subuh nuwun sewu menika aturipun para abdi saben malam libur Banowati mesti milar saking kedaton milar saking kaputren manut aturipun para abdi gandeng renteng reruntungan kalian Permadi wangsul-wangsul wis parak esuk barengi jago kluruk tur lemlaku pun salin kok jak neng ndi Permadi inggih jujur kemawon nyuwun pangapunten lah ya neng ndi anak ratu kok jak kluyurane karepmu piye muni nggih kula kanthi ningali campur sari iki bocah piye to iki teng atase anak ratu kok dijak nonton campur sari inggih kalian dangdut wonten alun-alun tek bocahe kaya ngono dados menawi sampun ngakeni nenggipun Permadi gandeng renteng runtungan kalian Banowati tegesipun mbok menawi yang saged ngudari ruwet menika mboten wonten sanes kejawi namung Arjuna Janaka sing gunggung kumpule kabeh perkara ingkang dumadi ana ing Mandaraka iki sing bisa ngrampungi ya mung kowe grahana surya ingkang nimbrung 3 dina sepisan ya merga saka dayane Bathara Surya kowe diperintah kelawan Kanjeng Rama Mandaraka supaya nemoni Kiai Semar supaya ngandani utawa ngabarake karo Bathara Surya tegese kowe sing makarti perkara Yayi Banowati anggene susah sedih awake saya kuraking kaya ngono kuwi mesti wae gagas lan ana gandeng cenenge karo Yayi Permadi mula kang mangkono gandeng wis gandeng kanca kowe wis sambung asmara antuk kanikmatan ana rasa sengsem tumraping negara Mandaraka merga putri Mandaraka wis bisa gawe mareming atimu yen nganti ora iso ngrampungi perkara aja takon dosa tak lokke sak dosamu nggih
ingkang ngalap dumateng Putri Mandaraka menika sejatosipun boten namung permadi. Lanjur sapa? Nun sewu ugi dipun wengku dening Narendra Agung Mandura. King menapa mantu mbarep kok mung perintah karo permadi. Iya ya. Nggih. Sampeyan ya kleru. Sampeyan mung kongkon ae tok. Rono so kongkon tok sampeyan ora tau nyambet gawe. Terus kongkon nyeneni pisan tur ra nyangoni ngeten. Ngoten iki jenenge Rasembada. Leres Permadi menika jenengane mantu mbarep lho. Mantu mbarep ngibarate diparingi wujudipun lepen sampun dipun bedahi bendina anggele parandine tik lumuh makarti. Ayo. Lah ngene niku. Lah aku kok kongkon ngopo? Mangke wonten pakaryan ingkang sumampir dumateng Koko Prabu Mandura. Lah mula kang mangkono Permadi. Rong perkara bab Grahana Surya ndak pasrahake marang kowe lan kowe uga ndak lilani manjing kedaton. Manjing ana ing patenggan utawa kamare Banowati. Temonana Banowati kok iso sedih kaya ngono ki sebabe apa? Kalilan nyuwun pamit. Aja saiki, mengko dhisik. Permadi anggar petho wong wedok meni rindhik sono gini sik ngono kuwi lho. Mboten sak menika to. Ora. Iki rembukane rampung durung ana kesimpulan kok. Kok iso arepe mlebone kedaton kesenengen. Ora angger menungso, ora angger satriya bisa manjing ning kedaton. Sabar Permadi, sabar. Inggih. Nyuwun pangapunten Wa Prabu. Ya mengko yen wis kowe ngrampungi lan ngabarake bab Grahana Surya iki lagi ndak lilani Permadi manjing kedaton. Pramara reh manguswamya ngambreng kadi karunaning kaswasih aneng marga mamalatung risang gonta wastrat maja leng-leng lalu hangulati Surya mangrang sang wayah umya samara wayan Purwa Madya Wasana sampun terwaca sabda Tama Paduka Wa Prabu Mandaraka binjang dadak ngentosi menapa kalilan dina samangke Permadi nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu badhe manggi Kyai Semar lan ugi nyuwun dawuh dumateng Wangku Kulon Bathara Surya magepokan kalian grahana ingkang nimbrung wonten ing kedaton Mandaraka. Ya matur nuwun ya Permadi. Duga-duga digawa ati-ati aja nganti keri wong bagus. Nyat langening kalanggan aglar pandamuntar sinon ler kakunang mugi-mugi nadyanto setunggal mbaka setunggal perkawis ingkang tlikung wonten ing Mandaraka menika saged rampung. Pramila saking menika anak Prabu Ndarawati miwah anak Prabu Mandura kula suwun kanthi sanget sampun ngantos negakaken dumateng Mandaraka. Saderengipun Mandaraka menika ayem tentrem jenjem permanem kali saking rubeda kula suwun sampun ngantos kundur dhateng Ndarawati lan Mandura. Nun inggih Rama mboten langkung sendika ngestakaken dawuh. Nggih Rama mboten langkung sendika ngestakaken dawuh. Malah monggo samangke gandeng sampun mboten wonten ingkang rinumpaka. Kula badhe caos pakurmatan dumateng Jengandika Sarimbit kula dherekaken manjing kedaton. Pesta bujana kembul Andrawina sesarengan kalian kula. Nyuwun pangapunten Rama. Sampun dados sumpahing manah kula, mboten badhe
nedhi utawi maem menapa kemawon menawi dereng rampung jejiban kula sumpahing Baladewa kula mboten badhe ngombe mboten badhe mangan menawi dereng rampung retu ingkang nimbrung wonten ing praja Mandaraka mriki nuwun sewu menika panyuwun kula manglegani panyuwun kula Pesta Raja Kembul Bujana pendak dinten winangsulan ciptaning manah kula mugi-mugi lebda ing karya nyuwun pangapunten mboten kok kula menika badal dawuh nanging sampun dados tekad kula mboten saged Rama mboten saged Anggir anak Prabu Ndrawati monggo dahar. Inggih monggo Rama monggo. Lho iki piye to aku ora gelem ki malah kowe gelem ki piye to? Paduka menika kados pundi to? Godhong ketila puhung kae bisa gawe lega. Godhong kates wae iso nglegakke rasa. Padha-padha menungsa tek ora bisa gawe lega menika dasaripun menapa? Dasaripun menapa? Menawa Paduka mboten menggalih kados menapa anggenipun Rama Prabu Mandaraka nyawisaken rampatan dedaharan ingkang mesti kemawon mirasa unjukan ingkang sarwi seger menawi kula kaliyan Paduka Prabu Mandura mboten kepareng angicipi dhumateng dedaharan kala wau. Yayi Kresna, kula badhe manjing kedaton nglegani ngestokaken dawuhipun Kanjeng Rama tetep badhe nderek Kembul Bujana. Ayo ndak derekake ya anak Prabu Ndarawati. Inggih Kanjeng Rama. Anu kula nggih nderek Rama, kula nggih nderek. Kula nggih nderek. Nggih syukur menawi ngaten. Patih sapa iki? Tuhayata. Sing gedhe pangapuramu ora nate jejer Mandaraka. Tuhayata. Kaya wis ora ana ingkang rinumpaka bubarna kang padha gantung ribang senedya kondur angedhaton. Inggih. Prastawa pangandika Paduka kalilan kula amit madha pasilan. Kalamun Cinandra lir Jawata
Nedenge dinten pasewakan hengang pareng sowan Ngarsendra nenggih Panakawan kekalih Ki Lurah Togog miwah Bilung datan kantun Warangkanata apangkat patih nenggih Rekyana Patih Kala Ludraka hing jawiander pasebaning para buta watake para Danawa pating gereng pating gero candrane nganti kaya macan 1000 mungguing krangkengan yaksa kura rupa risedeng narendra yaksa halalaku kamal walya ingkang gembira marang ngises yung metu Prabowo Kuramawali an lesus war pragampa Ditya Durbalarsa mreksurnaning lawan Ditya Wirudra Iwang Kala Ludraya Manik Raja Dewagu Togog kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh sinuwun Prabu Kala Karna kaget kowe tak timbali kageta nggih namung sanget nek ora ngene kapan meleke ya ben melek ngene iya ora apa-apa jenenge mangan ngangge keter. Ora perlu dikapak-kapakne Jarno ae ngono ya. Titenono lek sesuk-esuk mesti dayal-yalan karepe dhewe ae. Ayo tujune kok para sujana sarjana. Dadi anggere kabeh bingung iki mesti golek aman geteran kabeh. Pancen ya adekane buta iku kudu kereng ngene iki. Iya no, piye ora kereng ora.
Adekan buta iki kabeh kudu semangat, kudu kereng. Adekan buta kok doli ngantuk ora kena. Penak nanggonmu lungguh. Nggih, pangraos boten kirang sekeca anggen kula sowan. Bilung penak ning nggonmu lungguh. Nggih. Mboten kirang prayogi. Kono karo dipangan karo diombe apa-apa. Mboten kalu yen ngeten iki punang kula. Bapurmu ra kolu telek apa ora ora. Patih Kala Ludraka nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Kala Karna. Wis ngrembug liyane wae. Nggih niki ndak togok malah saya pucet niki mangke. Apa to sebabe kowe adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake. Nadyanto sifatku buta sing jarine buta ki betah buteng aniaya ning aku tetep duwe rasa kamanungsan ora lali karo sing jenenge sejarah gok. Wah niku sing apik. Lajeng aku isih kelingan nalika ingkang jumeneng ratu ana ing Ngawangga kene mbiyen Kanjeng Rama Prabu Karna Pujangga. Nggih, ingkang Rama Prabu Karna Pujangga nalika semana ngayom marang negara Ngastina. Nalika Ngastina ingkang jumeneng nata ya kuwi Prabu Pandhu Dewanata. Nalika semana negara Ngawangga ki anane mung tentrem, anane mung ngayem, para kawula kabeh padha mulya. Merga kinayoman dening negara Ngastina jaman Prabu Pandhu biyen. Ning bareng ripalungguhan iki Ngastina misuda ratu anyar pembarepe para sata Kurawa. Ingkang jejuluk Prabu Anom Kurupati ya Prabu Anom Jaka Pitana ya Prabu Anom Duryudana. Kok babar pisan ora ana kawigaten marang negara Ngawangga ya Gop. Mongko pendak sasi aku mesti ngaturake bulu bekti, pendak taun aku mesti munjung marang negara Ngastina. Ning kenapa uripe wong Ngawangga ora diayomi, ora dimulyake karo para warga Ngastina? Mongko aku ngerti wong Ngastina wis njarah rayah, wis ngrampas bangsane lenga bumi kelawan gunung ingkang dumadi saka kencana, kabeh wis dikedhuk, wis dikeruk dening para Kurawa. Ning nyatane ora ana tandha-tandha kawigaten anggene tresnani karo wong Ngawangga. Lajeng sakmangke keparengipun kados pundi? Upamane aku kepengin ngerek gendera dhewe, kepengin metu saka cengkremaning Ngastina, kira-kira aku dosa apa ora, Go? Nuwun sewu. Paduka menika Narendra Gung Binetara, nggih. Ingkang nami Narendra menika kewajibanipun ngayomi dumateng sagung para kawula dasih mliginipun para kawula sak kukuban negari Ngawangga mriki. Yen pancen anggen paduka ngayom dhateng negari Ngastina menika boten wonten tandha-tandha kangge mulyaning para kondang kaloka bilih Prabu Duryudana lan Kurawanipun menika pancen dados sumbere kanistan ulekane kamurkan. Nah niku dados ingkang mang penggalih, ingkang mang itung, ingkang mang nuwun sewu, mang pertimbangke niku para kawula. Yen pancen ngayom dhateng Ngastina kawula dadine tentrem, monggo. Yen ngayom dumateng Duryudana kok kawula Ngawangga padha tintrim prayogi medal kemawon saking cengkremane negari Ngastina mboten napa-napa. Ora apa-apa, Gok, mboten napa-napa. Mandiring pribadi ngerti karo jati diri, nggih ngayomi karo wong cilik niku malah prayogi. Putra Pandhawa tata gadewe saya Indriyaksasara maruta pawana-pana margana
Samirana lan warayang Ponco Bayu wisikan gulingan limo ladal yen pancen kaya mengkono Ripalungguhan iki Prabu Kalakarna ora bakal mangrutingak malah sisan gawe ngibarate wong nyabrang sisan lekebes aku Ripalungguhan iki ngerti lamun ta Ratu Ngastina Prabu Duryudana semune bakal kagungan garwa ya kuwi putri saka Mandaraka ingkang sesilih Dewi Surtikanthi lelakon iki bakal tak nggodhak-dhakan perkara nalaripun aku sing bakal ngrebut Surtikanthi tak peke bojo men jenthung Duryudana wolah jarak perkara iki Trisang kapirangu rinangkul kinempet kempit duh sangreknaning bawana ladala lek niki cetha jenengan menika pancen gawe dak-dakan perkara nglincipi carang apa-apa jenengan niki mangki yen wani ngunjak dumateng Dewi Surtikanthi mongko menika badhe jinatu krama Narendra Ngastina glandang carang saking pucuk kriwikan dadi grojokan perkara sepele dadi gawe wis tak tekati aku ora wedi kok sisan gawe yen perlu lebur mumur tanpa dadi tekati tinimbang uripku dadi kesete wong nista ya kuwi Kurawa kula Kang Mangkono Patih Ludraka kawula nuwun wonten timbalan kang adhawa Kanjeng Ripalungguhan iki anggen udandan aja kok kendhone kepara malah kencengono siagakna prawadya bala ngawangga budhal marang negara Mandaraka lamaren sekaring kedaton Mandaraka ingkang awewangi Dewi Surtikanthi syukur lamun ta kena dijaluk sarana alus yen nganti beguguk ngutawaton Gajah Lar Singabara Purbawasesa nak pasrahake kowe Patih Mandaraka biwana bathang sayuta Nuning nggih yen telo kadel mekaten boten langkung sendika ngestakaken dawuh Kanjeng Bidal benjang menapa. Nadyan to sambung obor colok lintang rambatan pundak budal dina iki Patih. Kenjeng Bidal gumara saking jroning praja